भाग तोड़ना चांदनी से दूर के घूंघट बना लो रोशनी से नूर के। ओए aku yo ngono, aku hobine kerja. Senenge pas kerja golek duit tok. Tapi begitu gajian entuk duit, duit tak bagi-bagi ke wong-wong tok. Yen wong ngarani apa jenenge? Dermawan. Lah, kuwi aku. Alah, lah aku lho, seprono sprene dadi kancamu lho, Dik. Angger kowe wayahe gajian, ora pernah aku kebagian duit. Oke, ya pengin tok? Yo pengin tok. Wah, pas banget. Iki pas aku ngasuh motor nanti duit. Rene utang sik 500. Pikir, sik. Jare kowe iki nek duit gur mbok bagi-bagike. Lah kok saiki malah utang? Lah kuwi syaratte yen kowe pengin kebagian duitin pas aku gajian. Sik kok sik. Lah wong liya kene sing mbok bagi duit ngono kae. Apa yo mbok utangi sik? Ya iya, aku syarat tok. Eh kuwi jenenge ra dermawan. Lho lah apa? Nyaur utang. Ayo di mana? Tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà như thế này. Orang jomblo dilarang minum air es. Soalnya kalau dingin, siapa yang mau peluk? Bilang mama mantu.
sosial.